Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Injang para lare, pripun kabaripun? Mugi sedaya tansah pinaringan kebagaswarasan. Amin. Wonten dinten punika Pak Fitra badhe nerasaken pewucal basa Jawi babagan tembang mocopat pocong. Nanging saderengipun kita mulai, Pak Fitra ngimutaken supados lare-lare tetap menjagi kesehatan, menerapkan protokol kesehatan COVID-19 ingkang sepindah ngagem masker, ingkang nomor kalih mbasuh asta ngagem sabun, ingkang nomor 3 menjagi jarak. Monggo lare-lare sami mbikak buku paketipun kaca 24 halaman 24. Bapak Pocong, dudu watu dudu gunung, sobomu ing sendang, pencokanmu lambung kering, prapteng wisma si pocong muntah guwaya. Wonten pelajaran saderengipun tembang pocong ana patang gatra. Nah, maksudipun patang gatra inggih punika tembang pocong ingkang kala wau disebut niku wonten patang baris, ada 4 baris. Nah, terus ingkang nomor kalih guru lagu UAIA. Tembang ingkang kala wau dipun waos, guru lagunipun ingkang bagian paling wingking dudu gunung nung niku guru lagu U, ingkang gatra ingkang nomor kalih ing sendang ndang A, guru lagunipun A. Terus gatra ingkang nomor 3 lambung kering ring, guru lagu I. Kang gatra nomor sekawan muntah guwaya ya, guru lagunipun A. Dados guru lagu tembang pocong nggih punika U A I A. Paugeran ingkang angka 3 inggih punika guru wilangan. Guru wilangan niku menawi wonten bahasa Jawa, bahasa Indonesia disebut suku kata. Nah, ingkang gatra sepindah baris pertama Bapak Pocong, Bapak Pocong dudu watu dudu gunung, wonten 12 wilangan. Guru wilangan ingkang gatra sepindah niku wonten 12. Kang gatra nomor kalih sabamu ing sendang, guru wilanganipun wonten 6. Diterasaken dugi gatra nomor sekawan. Dados guru wilangan tembang pocong kala wau ingkang gatra sepindah niku wonten 12. Gatra nomor kalih niku wonten 6. Gatra nomor 3 niku wonten 8. Terus gatra nomor sekawan ingkang terakhir niku wonten 12. Terus salajengipun isi tembang pocong kala wau nggih punika Bapak Pocong ingkang disebut niku termasuk salah sawijining piranti atau alat, sawijining piranti ingkang diagem kangge mendhet toya, digunakan untuk mengambil air. Nah, pirantinipun digendong wonten lambung sebelah kiwa. Lamun dugi ngomah pirantinipun disuntak metu banyune. Kalau sudah sampai rumah pirantinya itu dituangkan, nanti akan keluar airnya.
Batangane tembang pocung wau inggih punika piranti ingkang jenenge klenthing. Salajengipun wonten kaca 26 niku wonten tembang pocung. Monggo dipun waos sareng-sareng. Bapak pocung dudu watu dudu gunung. Sobomu ing alas. Ngon-ingone sang bupati. Prakteng marga si pocung lambian grana. Nah mangke sing ingkang dados kata kuncinipun si pocung lambian grana. Grana niku irung. Irunge dilambek-lambekke. Nah berarti batangane tembang pocung punika kewan ingkang irungipun dawa damel lambean. Nah berarti batanganipun kewan gajah. Mekaten piwucal basa Jawi wonten dinten punika. Menami wonten kelepatan Pak Fitra nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.